Aja lho, engko tak ketelah gareng celeng tenan aja ya. Nek sesuk kok keterak apa tenare gareng celeng sampean sing tau cek sampean. Lah ngapa? Lah sing marahin nama rabi sampean kok ae. Sing marahi dalange mau meni dadak kon ngecat ireng, aku dadi meni nek ireng iki kaya celeng ngono. Sing takon muni ireng lak kene dhisik. Apa ono gareng kok ireng? Ono tak jipokke ta. Ha ya ning aku ya wegan nek kon dicat ireng. Ndak kaya Celeng. Ayo wis kok dhewe. Celeng maca gareng. Matur nuwun. Matur nuwun. Salaman ya. Oke. Alah celeng. Iki sowan wonten Lengkong. Nggih. Niki nderek ndedonga rumiyin nggih. Kagem masyarakat wonten Lengkong mugi sedaya tansah pinaringan sehat nggih Pak Bu. Amin. Amin. Pak pinaringan rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi rakyat nggih tansah ayem tentrem. Amin. Gemari paloh jinawi. Amin. Amin. Kowe apa kok guyu-guyu? Segrok sisan malah. Dek tadi. Nggih. Go miak suasana. Nggih wonten pamundhutan? Sementara belum ada. Oh, belum ada. Oh, nggih. Mbok pilih napa Pak Bu wonten pamundhutan lagu napa? Bokong semok. Kok bokong semok? Pun caosi niki nganu. Napa? Ana sing lumantar HP lho nyuwun ngersake saka Mas Damar Sasongko Boyolali Karanggede. Nggih napa? Ngersake biasa, Mbak Tatin podang kuning lho. Oh, alah manuk. Nggih, Podang manuk. kuning diaturake. Manukmu. Lah kuwi podang kuning ya manuk. Iya. Monggo. Ayo Pak, dindingane Pak. Malah jenengan iki mah mati aku wae Mas. Salaman sik. Ora ngerti. Kowe iki mati sampean ki mungkin iki mikir karo awake dhewe. Ngapa? Dudo wis 5 tahun. Ya nek ngematke aku ingin ngono ta. Padahal masih saudara ya. Iya. Kagem bawa menika Pak Dalang? Nggih. Oh alah nggih. Aku sing bawa jenengan sing ngertekke ya, menyambut gawe ket mau ora nyambut gawe ya. Masalah mana? Men ketok kompak. Kompak kita sudah kompak. Iya. Nadyan wujud temong bak aja cel Podang kuning. podang kuning udah celeng kuning Ora podang iki mencok nggon celeng ngene. Nadyan kene malah dipraktekke kok ya mbok aja dipraktekke Ora mana mati aku ngamat norono ndak malah bubar. wujud temong Kowe nang kono aku ndak ketularan dari celeng. Repot. maaf ya Nggih. Nadyan wujud temong ini ya oding apa sih Diampun semono kae wis ngerti nadyan wujudipun pun peksi. apa Peksi ki manuk. manuk Nadyan mung wujude manuk. Nadyan wujud temong manuk Kaya deklamasi yo ya. walaupun ngono loh bahasa Indonesia walaupun hanya seekor burung ngono Walaupun hanya seekor burung. Wah, nah apik. ngono kuwi lho Apik jual. Bisa membuat ikatan cinta. Oh ya bisa. Bisa lulusan S3 apa, Bos? Apa S3? SD, SMP, SMA. Tak kira dokter. Dokter. Halo manis nangset make Halus manis memikat hati. Manuk sapa sing manis? Manukku. Manukmu? Apa duwe manuk? Duwe ngomah. Ya alus. Oh, manuke adoh saka kanca-kanca. Kok iso